Ternyata Mbak Eka ning ora krasa ora nyelok janjanipun kula dendam Pak Mantongan piyambakipun. Ditinggal rapine kula dendam saestu. Ning ya wis tak ampet bae apa-apa lah engko mbok menawa dadi rondo neh aku ya. Aja ditiru lho ki dalan-dalan nom-noman iki. Rumangsane kowe durung apa-apa kaya rung cukup arep sing-sing. Ditambah Pak Mantoi hari ini harus lebih baik dari hari kemarin. Amin. Nah, kudu budidaya, kudu nyambut gawe. Kula niku ora nyambut gawe samangan. Weh, rumusnya pripun niku? Kula niku langsung saking Allah Subhanahu wa taala. Dadi nek kula sambat ngoten niku ngerti-ngerti mak jedul ngoten kantongan kan sampun wonten-wontenipun. Iya. Ngoten niku Mas Hereng. Dongane pripun niku? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe engko mbok tiroke sampean gak diterus mboten apik ngoten. Aku ora gareng arep mung donga terus. Ning niku saestu, Mas. Dadi kula mboten guyon niku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal ulama. Mboten sak niku. Mukadimah. Mboten sak. Mungkin lah. Nggih. Monggo nek dikira daerah pesugihan. Nggih. Amargi pesugihan niku macam-macam. Wonten babi ngepet, wonten mawi tuyul, wonten mawi blorong, wonten mawi napa kemawon jalan penuh dan lain sebagainya. Niku boten saya sesat, mungkin matine nyemplung neraka. Mbok kersanipun benten kalikan sampun ti. Nggih. Boten ketang sak pupuh, sak padha penjenengan nembang dadi. Duh. Iki patiku ning kene iki amarga aku iki wis tuwa, suaraku wis cekak. Lho. Nggih. Jarang. Anu dandang gula men. Nggih, dandang gula. Slendro pelak iki Ndro Mas Jarwo to. Galangi rekoso. Astu. Wis penake dadi maling. Maling risikone niku lho, Pak. Nek konangan. Yo nganggo ilmu nganggo sirep no. Napa enten ilmune, Pak? Lah kula niku ilmu sirep duwe, ilmu gunane wong wedok eneng. Malah pripun nekake dhuwit eneng. Nggih. Nggih komplit no. Urip ning donya ra ndek kaya ngono rugi no wong Jawa hebat-hebate ilmu. Ilmu beti gandrungi wong wedok enten. Nggih enten. Walah, mbok kula nyuwun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bisasih mil mulya. Hasilno tekaku, hasilno lungguhku wis ora tak tutuke. Nek pengin teko ning omahku. Oh nggih. Matur nuwun Kidalang nggih puji Gusti pinaringan sihat terus. Nuwun, Gusti. Nggih. Mugi lelampan Kraton Surakarta Adiningrat tinggal rampung di dan paring sihat pokoke. Amin. Hasbunallah wa nikmat nikmat maula wa nikmat nasib wala haula wala quwwata illa billahil Gusti Allah sesambanganku ingkang tertulung marang aku orang daya linamno kajaga saking Allah kalmono aku laras Pak Agus Waryanto diaturi jumeneng meneh. Monggo Pak Agus kula aturi jengar saking Palenggan nuju ing sasana pepanggungan. Monggo Pak Agus. Bablas ke lagu singgol-singgolan. Pur sedulurku aja nganti kliru Gusti Allah singgol-singgolan. aku rintan aku aku kanggo brasa wong aku